Cencangan banget. Ayo Mas Bone, duduk disik Mas Bone. Nah, bukan perbulan nih. Lah tuwek ane ngene mulang ngono. Ya ora lupa durung murid-e. Lah wis purek wis ngel iki. Wis. Cucu isih. Wes gak socol lah. Kuwi kon Joko malah dijunjung ngono. Kon Joko ngene Bapak Rego. Angel bocah. Ayo lupa. Guwan dulu, boleh guwan. Bocah gawe goro-goro. Wah, bocah kurang ajar orang tua.